raksasa maruta pawana bana margana tamirana lan warayang Pondro Bayu jan pagulingan limo mandeg dhisik ya ana apa ana satriya ingkang lumebing madyaning wana monggo wis pirang-pirang dina nggone awake dhewe mapan nang jero alas kene golek buron wana kanggo mangan aku kelawan kowe ning nyatane kabeh buron wis padha entek iki ana menungsa ingkang mlebu ing madyaning alas sajae iki minangka cadhong pangane awake dhewe ayo mara ndang ditakoni Satria Bagus mara gaging aku sapa sing dadi aranmu buta bali takon endi donggo sapa percika junjung donggo percika paret aku kang reksa alas kene aku kala murka aku kala jremba kowe sapa panengah Pandhu Arjuna kekasih Arjuna dasar kepara nyata kowe arep lumahe menyang endi ngetutake kerentek ing ati jumangking suku kedheping netra cepat nyimpang dalan wae entuk mbacut ora entuk uruda peksa wah yen kowe mbacut tegese wis kinutrat kowe dadi panganku kelawan kadang kuwi yen pancen Janaka kudu mati saka panganmu tak entengke sing dadi pantiku ning kosok baline lamun sira ora bisa mateni Harjuna ing kene mat margane antakame yaksa sakloron gaglak limamu rimah-rimah balungmu Hey! Hey! Hey!
Raden Janaka hatur nuwun. Wekdal menika Ndwarawati kapethah ing mengsah Raden. Mengsahipun para Kurawa dipun pandhegani dening Kyai Semar. Samenika sampun kelampan ngejeki Negari Ndwaraka labet Kakang Anoman Gustiaki sampun kabuncang dening kridanipun Kyai Semar Raden. Lang-lang driya mangun kong kanduan hrimang lirlina tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Dyah Utama mangkono sang nata mudhus nyolong repo ing
Kakang Semar ing ngatasi kuwi lunga ora pamit mongko tak upaya jebul tinemuni malah mentol bedah Ndrawati kanggo Kurawa. Kepiye karepmu Kakang Semar? Janaka, aku wis jeleh ngomong kowe sak sedulur. Kowe wae sing ora nitik nang labuhan Janaka. Wis pirang taun aku ngetutke kowe. Ning apa mundakku Ayo, wis padakno. Apa kacekku? Tempat kok aneh bentuk kakek niki. Piye to mo bapak saiki kok unine kok kaya ngono ki piye ya, Gong? Bola-bali mbuh ya, Truk. Kuwi dipengaruhi sapa saiki mbalike kok terus 90 derajat. Saiki nek arep nyedak Semarda wedi. Yen kowe wani bedah Ndrawati padha kelawan wis tiga marang Pandhawa ora tiga ki ngenteni apa? Hai! Kentonging Palwapindha